Liwong Mas. Liwong, pamudhetipun saking Juragan Bantul. Masih Bu Margono, okay. Ya Bu ya. Bantul langsung. Bantul. Sangune kata tok beras.
Oh beras. Niki amunten nggih langen putra niku nggih beras nggih mboten napa-napa. Sing penting iso dadi wareg nggih Pak nggih. Nggih. Oh. Nggih to. Dari tadi itu pada sampean pengen joget. Oh ada tamu. Alasan. Mbaknya masih malu, mbaknya masih malu. Kita kembali saja. Iya mbak, tenan loh mbak, tenan. Oh masnya aja. Oh. Masnya aja. Ayo, yang goyang. Ayo, mas, ini rata tarik neng isor udah gelem. Ayo malu mas. Ayo. Ayo. Orang apa boleh? Ayo. Oh, pemanasan kok kesel. Kira rok sepiro. Ayo. Eh, gue pada. Kayaknya kita mau mulai subuh. Ayo mas. Subuh, ayo. Bisa toh, tenang gue mas. Karena aku mesti aman loh mas. Orang rane mateng aku. Mbaknya enggak ikut, mbaknya enggak ikut. Wes, mbak iku tak penting sing lanang sik. Urusan alah. Jangan kowe ne. Yeah.
Pak. Mantene malah jempol-jempol tok konri. Mamanya Bapak Sit, Pak sinten Pak ngapunten ndak tepang. Bos Hardi. Pak Hardi, Pak Bos Hardi nggih. Janjane kowe Terima kasih.
besok Mas Alif yang punya segala. Kutu panjang dan jule kutu kebatan susu kasihan kutu kue susu nih sekondang eko yo lali sing sapa sing rasake mesti takon tunggali yen wis aku mesti ake kangen saka kutha Boyolali tersenyum Cerah foto produksi wujude pancen cile isine pancen setite ning nyatane gede tenan kasiate sede penduduk kasihat gede kui susune sekondang ing Boyolali ono Thomas karepmu biar ngono aku setuju Boyolali pancen wis kondang susune iya de sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale yen wis ado mesti ake kangene susune pancen murni wis putih julukane sapa kutha Boyolali tersenyum sapa kutha Boyolali tersenyum lucu kelingan marang sliramu cahayu kaya rindu cetru cetro ning atiku jaman pian-piani aku katon opo saiki ne aku iki katon opo kek semot liramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu cidro ninggal krama alek karo priya liya ora nyono ati
biasa ora ngira saiki ne uripku tambah longso Rambu aja neko welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak tepo pasrah karo kang kuwasa. Selamat datang Ibu Dewan, Bu Indriati dan bapak. Tonopo saiki ne aku iki katonopo nek sempono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kang tililo mulo aku ra ngira yen sliramu citra Oh.
kuasa. Kelancarmu jawab to
iso tak pangan sak durunge turu kaya wong dhewe ketengetelung aku iya nyindam jendelku saumpama tutupi
Taman Curug. Dikoplo ya, ben rame ya. Dikoclok. Hoi, ya tihap sari oye. Calon tukang jamu ne. Calon pinang no Magelang. Ono hotel Borobudur. Oh.
ke tindak mungkar amake belan isa jangkepe ayo kane ditambah sholat sunah yang ketara besok mengasuh arkon.